Iki cangkrimane menungsa apa cangkriman dewa angel dipatang. Cangkrimane piye to? Ngene ya Bapa, ngene cangkrimane. Ana kumbang lanang. Kombange tawon. Luwe tawone kuwi, kombange luwe. Mabur wae. Wekasan weruh ana kembang cepaka mulya. Kembang mau kebak madu lan sari. Banjur tawone lanang mau kepengin mareki weteng srana nggone minta ana panging kembang cepaka mulya. Arep kepengin nyesep sarining kembang. Nanging rumangsa wedi amarga kembange mau direksa bajul putih. Lah kumbang mau kepengin tetep nyanding kembang cepaka mulya ning bajul putih kudu tekaning pati. Cangkriman kaya ngono ki karepe piye ya Bapa? Yang lungeng kadang malengkung ler kawersan Pindo keswalukar kang pandrah ing puspita Jagat Dewa Bathara. Wih. Ya. Wis sak mestine yen to dumadi ning Bagaspati dadi kurbaning anak. Aku gelem nglilakake bandhaku sing larang dhewe yaiku wujude Diwaraga. Kanggo kamuktening anakku. Ya. Duadi mengko aku kang bakal batang cangkrimane Raden Narasoma ya mung sadurunge aku batang wae pemarang pepungkuran cecawisa sesaji layu cecawisa sesaji layu lan aku dereng lelawon putih nyebak ana 200 martega suci papana ana sanggar pamelengan. Popo bar ngopo popo wis to. Kuwi dadi syarat nggonku bakal batang cangkriman iki sajenis mono kae. Yen ora tok cawis ora urung aku ora bisa batang cangkriman kowe wurung dhaup lan Raden Narasoma. Ya apa yen ngono? Raden Narasoma tak aturane tindak rene ya Bapa. Ya ning aku janji. Ya aja nunggoni leh aku batang cangkriman ya kowe nyangomburi rakita sesaji layu. Ya Bapa ngesake dawuh.
wong bagus. Raden Narasoma. Apa penemban? Mengko cangkrimamu bakal tak batang nanging aku duweni penjaluk. Dene penjaluk kuwi iki aja nganti tok lirwakake ya Raden. Ya priye? Besok yen anakku kelakon tok pundhut garwa aja nganti tok wayuh. Nadyan kinodrat ing tembe Raden bakal gumanti keprabon ingkang Rama, Ratu Wenangami Sesa. Nanging anakku Budawati aja nganti tok wayuh dadi mligi garwa tunggal anakku wae. Angkala raja tok sia-sia kaping telune. Aja wani ngasorake darajating kawanitane Dubai ku bocah gunung. Yen to nganti tetelu pandaluk kuwi iku Raden Kelebyan dilaine manggon ana kowe dhewe. Ya. Murgake batangan. Mengko pandalukmu tak turuti kabeh. Tangkrim aku iki batangan. Sing tok karepake kumbang lanang kuwi salirane Raden Narasoma. Rumangsa luwe tegese Raden Narasoma kemrangsang penggali kepengin kagungan garwa. Dimataan nyumurpi kembang Cepaka Mulya mau sanepane anakku si Budawati. Raden kesengsem nyawang marang anakku kang tok sanepake kembang Cepaka Mulya. Nanging nggone arep kepengin mentok ing ngebang wedi amarga direksa bajul putih. Sing tak upamake bajul putih kuwi aku. Dadi kowe isin duwe maratuwaku. Mula kowe duwe penemu gelem ngepek bojo anake ning isin ngaku maratuwane. Ya senajan mengkono aku lega-lega lahir batin. Ngurbanake Jiwaraga piguna kanggo kamulyaning anakku Raden. Aduh, perban. Kira genening lumutaku diagung pangapuramu. Mapan sarambut ora geseh. Nggon mame batang sesingitaning rasaku. Nanging ngedu sapa kang tak sandang. Yen to nganti keteman mengkono. Aku mau wis ngucap lega lila lahir batin. Ngurbanake Jiwaraga ning anakku aja tok wayuh, aja tok sia-sia. Mula prayogane bisane aku tuwuli rampung. Ninggalake Madyapada tak geblakne dadaku endi kerismu kang ampuh sudukna marang aku. Ya, amit-amit Pemban. Kowe pendhita Nagur ya. Kowe seneng bebeda Narasoma.
wis seneng mirang-mirangke Narasoma ing tata gelar sajak kaya wis lila donya legaweng pati. Nanging tinemune nggonmu ngucap amung mandheka ning lathi batinmu ora padha karo ucapmu. Ora nampa apa pusakaku tak tamakake jajamu jebul aja meneh kok sing jeneng tatu. Nyenggol wae ora bisa kowe isih pasang malat keparat. Sik Raden. Aja kesusu paring duka, ana bab kang isih kalipyan. Apa? Anane aku ora cerdas ketaman-kekaman sak temene. Aku isih nggawa aji kang aran Aji Tandha Birawa. Dina Aji Tandha Birawa mau wujude buta bacang amung sawiji. Nang yen disuduk dadi 100 dadi 1000 dadi sayuta mengkono ngebaki paprangan. Mung ana sirikane ya Raden eling-elingen. Yen kowe kemukten lelembon turu Tandha Birawa kabeh karipan. Yen kowe kulina wareg Tandha Birawa padha luwe, layan luwe ora kerasan. Mula sing ati-ati. Wong kang nggawa Tandha Birawa kejaba kudu petah prihatin, sirikane ora kena sesumbar. Yen adyan Tandha Birawa duwe kaprawinan luwih ning abere yen tok nggo sumbar, kabure yen tok nggo kibir. Kowe bisa nampa apa ora? Ya perban ngestukake dawuh. Tandha Birawa ya padha rutata saka gua garba. Tandha Birawa wis tekan wasesaning mangsa kala kowe kudu pisah karo aku. Utus aku apa, Bapak? Luput apa dene aku tak kipatake saka uripmu, ha? Ora dosa luput. Nanging kawrana mula sinebut ing donya kuwi tegese adon-adon kang sarwa unya ora langgeng. Dene kuwi tak kipatake saka uripku bakal tak titipake satriya kang ana mburimu kuwi. Waduh, Bapak. Aku mau wong sajake kuwi ora doyan prihatin. Satriya ngedir-dirke. Satriya anggep-anggepan atiku no besok aku dadi ndok pengamun-amun, Bapak. Aja samar, aku wis meling. Kabeh pitungkasku bakal diestokake. Yen ngono, Bapak kan yang penting atiku aku njaluk pamit, Bapak. Iya. Besok ketemu maneh, Ger. Rahina sumebang pangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning pukila ringkan negara saketer ning kidunganing kong leno sing apine panto